Sapa kowe? Aku Resi Subali, Resi Subali. Dasar Prayata sing mburi sing ket mau cangkeman wae. Wani kowe karo aku. Oh, apamu sing tawedeni. Oke. Tak komber polar tak campuri siani damodar kok. Aja nyepelekke. Aku adine anu Kakang Resi Subali. Sapa? Sugrawi. Ngawur go ngrampun niku tandange niku Den. Iya. Apa kowe nggawe kisruh kayangan? Srana arep nglamar Dewi Untara Kasih. Oh, dasar kepara nyata arep njajal ye. Ayo. Aja mung ijen krubeten kowe sak kadangmu lembu sura aku ora bakal wedi. Oh, sampurnake kowe. Oh! Radala kece wali kece setan wali kobra bojleng iblis lanat padha cek-cekan ora mengko to dhisik. Oh, kabeh wadya bala saka negara nggawa Kiskendhapura. Wah. Ora ya dawuh Gusti Pati. Ya, astagfirullah. Paduka Gusti Pati lembu sura ngawe ngati katu menggungan kula nyadong dawuh. Gusti Pati, najan aku nyadong dawuh timbalane Gusti Pati lembu sura. Gusti Pati, nadan ngati katu menggungan kula nyadong dawuh timbalan paduka Gusti Pati lembu sura. Semanten ugi kula nyadong dawuh. Nyadong dawuh timbalanipun Gusti Pati lembu sura ing Guwa Kiskendhapura. Aja padha kaget. Penanga apa lan apa kang dadi darunane. Awake dhewe sarombongan wadya bala saka negara Guwa Kiskendhapura mandheg ana ing repat kepanasan. Wah. Wong guyu ora oleh. Dasare kula niki guyu-guyunan. Saja ora krungu tekan buri iki aku lho. Sembuh engko apa wis watone dedok. Dedok tung delep. Sababipun menapa lan darunanipun menapa Gusti Pati? Menika sampun dumugi kayangan Jungkring Saloka. Nanging kok dereng mlebet teng kori sela matangkep menika. Ora melek wadyabala. Lho. Sawangen kori ditutup rapet karo dewa. Kersanipun kados pundi? Oh. Nuwun apa sing dadi dawuh Kakang Prabu Mahesasura? Awake dhewe kinan boyong marang widodari ning kayangan ya Dewi Untara, ya Dewi Untara Kasih. Samengko bakal dadi jodho dhawuhe Kakang Prabu Mahesasura ning Gosikik tumenggung. Kados pundi? Sing didhawuhi mboyong ki aku keduga pantes dhawuh karo Dewi Tara kuwi rak ya mestine aku. Leluwe aku kesengsem aku gandrung kapiyanem kelawan Sang Dewi Untara Kasih kuwi wis rada suwe. Nalika semana Kakang Prabu Mahesasura duwe dawuh lan deping tekad kepengin nguasani jagat Tribawana. Wis
Wis ndasmu atos kuwi. Kersane paratur kula niki kaget saya. Wajeng wasane jagat Tribawana niku. Terus anggepe mungkin pun kasil kuasani jagat Tribawana teges kayangan pun kasil pun regem. Dening Sinuhun Prabu Maesasura teges kula menika badhe dados piranganipun para dewa mekater anu mekaten. Ya mestine ngono. Nanging bareng tak pitung-pitung luwih prayoga senajan to Kakang Prabu Maesasura ora mangerteni marang apa sing dadi legetaning atiku rak ya prayogane. Kakang Prabu Maesasura kuwi dadi nalendrane kayangan, aku dadi patihe kayangan. Banjur prayogane rak Dewi Tara kuwi rak dadi garwaku ngono wae to. Waduh mengiri. Sampeyan kok ajeng batal dawuhipun Kang Raka niku lho. Nuwun sewu. Menawi samangke Sinuhun Prabu Maesasura menika kasil dados nalendrane kayangan. Lah inggih mestinipun Dewi Tara inggih Dewi Tara kasil menika dados garwa Prameswari Sinuhun Prabu Maesasura rak ngaten. Lah paduka menika nggih panjenengan menika namung dados patihing kayangan. Napa pantes menawi badhe ngukup garwa Prameswari? Cangkeman. Waduh. Akersanipun kados pundi? Ora ngerti apa sing dadi ancase Kakang Prabu Maesasura iki sejati mung arep nyoba marang apa sing dadi dawuhing dewa. Ora dalah. Kondange jagat padha nyebutake yen to dewa kuwi Sabda Pandhita Ratu. Merga dewa gawe pepalih. Dauping titah utawa derajat dewa kuwi mesti karo dewi utawa karo widodari. Yen to satriya daupe karo putri. Yen to pandhita kuwi karo wendhang. Oh, nanging arep dijajal aku lan Kakang Prabu Maesasura kuwi yaksa, aku kuwi raseksa. Gregasi ngaten. Yo. Raseksa kuwi pepalihing dewa karo raseksine ngarep tak coba. Kira-kira sabda Brahmana Raja apa ora? Srana bakal ngayonake marang Dewi Tara ya Dewi Untara kasih. Tumenggung. Dalah nggih saken dawuh. Lah kersanipun menapa badhe nenggo wekdal dewa mrepeki kalian Purwadabala? Menapa badhe nunggu wektu dewa medhuki kelawan Wadabala saka negara Ngwekis Kendha? Menapa badhe nenggo para Jawata? Gusti Pati. Ora ketang sambung obor cala lintang tumuli budhal dina iki. Kori sela matanggep didodhok dewa ora keduga menehake maringake Dewi Untara kasih. Oh, kekirik Suralaya. Ngisaken dawuh bidhalan napa mboten? Penawaran promo niku bidhalan napa mboten? Nek krungu ya budhalan. Oh nggih, siap. Krungu. Kendhange gawa minggat apa ya? Ora krungu aku. Ayo sindane ora ming weanan kae. Demenane anyar terus weanan. Cangkeme iki lho, guyon Kakang Prabu. Oh nggih saken dawuh kula kepareng nyuwun dawuh nabuh saron Pendhe Beri. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik bocah katuwenggungan.
Ayo ditata. Kose wayangan kok diak-diak ngono nek kowe mercon mau piye? Ora ngusik. Wah. Lagi mlebu ning korise lo matangkep. Lha kok disurung mundur wadya balak. Sajake ora dikeparengake mlebu ning wewengkon kahyangan. Mas Tuna Mesidam sikaring bawono langgeng. Lho idalang apa iki? Kok janturan bareng. Ora mengko siki. Jeneng kita kuwi titah. Nanging lah kok blawanan pokal gawe kita. Ning atas mungganing kayewangan Suralaya papaning para Jawata Tridasa watak mawa. Lah kok ora mawa susila. Ninggal marang unggah-ungguh. Ora idep arek. Anggepe apa? Anane aku prapta mrene iki nderekke marang ratu Gustiku. Ya kuwi Gusti Patih Lembu Sura. Ingkang keduka dadi drutaning Sinuwun Prabu Mahesasura Ratu nggawa Kiskendhapura. Ora kok iki. Iki sapa iki? Pejabat nganggo klambi ijo wernane. Ngaku kowe sapa kowe? Lho. Ulun iki dewa lah kok jeneng kita kuwi orang basa kelawan panjenengan ulun. Alah. Basa gelut ora basa ya kelakon guntukan kowe kok. Arep ngopo basa bareng ngopo tata krama karo kowe? Pancen diniati anane Wadyabala saka negara nggawa Kiskendhapura tekan kayangan iki arep gawe kisruh.
Mergo mesti wae dewa ora bakal masrahke sarta dewa ora bakal keduga maringake widodari kayangan. Kengaran Dewi Tara, ya Dewi Untara kasih. Ayo. Nek janji kowe menehke aku ora sida pisuruh ning kene. Oh, kowe Bathara Indra to kowe. Ha, arang-arang mangkat. Dewa arang-arang mangkat. Arang-arang mangkat njaluk bayar gedhe kowe. Asungkara sidam sekaring bawula langgeng ya ulun Bathara Indra jauh teng kayangan Indraloka. Wis reti. Reti, Indraloka rongkop to. Kayangan Indraloka. Kita kuwi sapa? Wadya Balaskana Guru kowe Kendhapura. Kita kuwi sapa? Ya. Kowe sudi mestani karo aku, takon marang aku iki Wadya Balane Prabu Maesasura. Tumenggung jajar meninggal. Tumenggung jajar meninggal dasar Kemarayata. Wila menungso mbuya tatanan. Arep ngejak apa karo para dewa. Ngerti yo, anane jeneng kita Kisruh. Ana ing kayangan iki sayekti wis dadi perembugan nalikane ngrepat agung ana ing Bale Martikundha. Mergo anane kayangan Ketaman Dahur iki mergo sangka Ratu Gustimu Prabu Maesasura. Ingkang duweni kegayewan ngluwihi marang kabisane pancen bakal diteter sarta bakal dijajal. Kanan sing kaya mangene pancen dijarak karo Sira Prabu Maesasura. Arep pecah sirahmu apa piye? Wo, lah dewa keparat. Dewa ora adil karo titahe ora minggat saka ngarepan wong awak. Dublak tungkat cangkemmu kowe. Dewa ki nek diantem sirahe ki ora kena. Awas. Iya. Tiba. Ha. Ha. Iya. Ha. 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 Hai. Ya. Amit bukulun. Hat. Hat.
lagi. Wah. Sambato kita. Wah. Aduh. Wah. Atas senane tandange dewa iki. Aduh. Waduh. Keringatku kemerobyos. Awas kowe. Hoi. Wow. Wow. Wait. Yo. Wah. Ayo. Awas kowe. Hold kowe. Aya. Oh. Ya. Cekya. Oh, ya. Biar kowe. Asem iki. Hot. Wah. Hei.
Sungkara sidham siaring ana dewa didoni marat. Wadya bala kisruh usruk tenan tandang gawene ngatasi ulun ki dewaning para geni dewaning geni ulun Bathara Brama kuwi dewaning geni lah kok didoni ya tak idoni genting mawa idu geni parat manggep apa ayo walah wadya bala saka negara Ngokis Kendhapura lah kok ngawut-awut kayangan paku jamur dinggo kekirik lah trajang kabeh mundur barisan umar oh tak pikir ki duku ki wis sampun nek ning negaraku ana oh lah tekan kayangan kok ming klekus mak teplik adalah kewirangan kula Gusti Patih waduh nek teng omah niku widu kula ampuh empunan musuh kula niku nganti kelenger kecek-kecek tukap-tukap lah teng kayangan kula idoni diwane kecu ora ngepet lunyu mau nggih blas makula gentenan didoni kalih Bathara Brama wo idune niku nek lumrah ngoten idu kok lava untung kenging surjan kula dadi sing kobong surjan kula bolong niku wis ben kula rawuh surjan sewan kok mundur kowe nggih kapit seketeng nggih kewirangan mundur men kewirangan duh pripun iki leh tombok surjan nek kula ora omong juragane monggo juragane nyekel sunrem niku jane nggih mboten napa-napa niki bolong siji terus mengko surjane didol 1 2 3 4 5 6 7 8 kula semanggake ora talah dewa ora kena sangga enteng ya ora aku dhewe sing maju kewirangan luwung boyo mati ning kayangan tak wujud ditiwane ratu Gusti ora kelakon dhawuh lawan Dewi Tara Kasih
Kalanjana iki jan kamu. Pandita Akarya Wangsit pindha kombang ngisep madu sarining tawang elo susah angin ngendingane yang kali nganggung paksi miber golek ana tapak ing kontol nglayang wah praking sang marudayang pak wong bu bolong kali codhe sapa sing gawe mboyam kok dhisik nger lembu sura ora apa bocah iki nek rong diretke Kalanjana pancen iso meneng ancen ora urung dikambar urung diretke Kalanjana wis braoke ra jamak-jamak mangka irunge iki ya wis dicangak kaya ya mboya manut nyuwun pangapunten nyadong duka ingkang kathah pukulun ya syukur yen jeneng kita bisa mepermubal babaling kanemson pancen nalika jeneng ulun ngrangkul marang nyaning kita lembu sura kuwi pancen ulun japani ngono ati kita kuwi ulun kendhaleni ulun siram mawi tirtaning kesabaran iya oh nyuwun dawuhipun para dewa babagan gegayawanipun ratu Gusti kula oh inggih menika Kakang Prabu Maesasura ingkang nggadhahi kajat so gegayawan ingkang mbok bilih mitrat para dewa gegayawanipun Kakang Prabu Maesasura menika nglangkungi dhateng kabisanipun titah ya pancen bener merga gayane kadang kita si Prabu Maesasura kuwi pancen ndadekake kayiwangan Jonggring Saloko ke Taman Dahulu ke Taman gara-gara wah lha iki mau kok tanggo kekirek iki lho karemu ha anggepmu dewa ki papane wong pidak pejaratan ngono piye oh pun dukani mawon pukulun lha ya Indra sembetengan ora kita ki lho kok kula to lho iki lho wah lah sapi beling ora nyuwun pangapunten kang kathah pukulun jan wonten ya mangerti ya ger lembu sura kados pundi pukulun Narada anane jeneng ulun merpeki lan jeneng kita kuwi merga ulun nampa dawuh sing ngarsane Ki Wangadi Pramesti Bathara Guru mangkene panjenengan ulun kinen ngaturake sarta kinen dawuh kelawan jeneng kita miturut ngendikaning Wangadi Pramesti Bathara Guru paring sabda pangandika gegayutan kelan apa sing dadi panjangane ratu Gustimu ya kadang kita Prabu Maesasura nak ratu nggawa Kis Kendhapura kuwi nggone duweni gegayuhan kepengin mboyong sarta kepengin dawuh kelawan Dewi Tara ya Dewi Untara kasih samengko dening Wangadi Pramesti Bathara Guru dililani sarta diparingi pangestu nanging ana pepalihe nggih ana pepacuhe teges ana pepanggil uga ana rerubane oh ladalah wis bengah wae ora bocah kok ngaturaken genging panuwun teges mangga nggen kula wangsul badhe pikantuk damel ya nanging ana syaratipun menapa pukulun dililani dawuh kelawan Dewi Tara ya Dewi Untara kasih kadangmu Prabu Maesasura nanging kudu ngenteni ya kuwi dina ingkang wis dipesthekke dening Wangadi Pramesti Bathara Guru inggih ya kuwi dina Selasa kliwat sasine Jumat dilawas taune taun dal ngono ya Nger oh wis Lajan Indra wonten dawuh ngarita Nger ana dewa kok kon ngarit menika mboya kajen wa pukulun jane mekaten pukulun ya ora tasih dangu gelem mboya gelem kudu ngenteni dina ingkang wis dipesthekke dening Wangadi Pramesti Bathara Guru ya kuwi dina Selasa kliwat sasine Jumat dilawas taune taun dal ngono ya Nger Lembu Sura piye ngestaken dawuh oh malah daya-daya kula nyuwun pamit prastawa dawuh paduka Wang Minglu Narada badhe kula aturaken Kakang Prabu Maesasura weh
Rebeki ra. Ya sing hati-hati ya kere Lembu Sura ulun pangestani. Aja kaya bocah cilik. Iya, ngono. Sang Marudayang Pak Bong. Pak Bong go bolong ali codhe sapa sing gawe? Atmaja ulun Surawati. Wonten timbalan dawuh paduka wa pukulun Kaneka Putra. Mangerti ya, Nggih? Iya. Ulun dawuh kelawan jeneng kita. Sapungkuring panjenengan ulun nyendikane apa kang dadi dawuh Iwang Adi Pramesti Bathara Guru. Ngurun jago wiring kuning duta. Jagoning dewa ya jagoning Kayuwangan kinarya mbengkas retu ing mapan ing Kayuwangan Suralaya iki pengawak Prabu Mahesasura lan Patih Lembu Sura kae ulun ki nen Kumadi sarta ki nen Merpeki uga dawuh kelawan ya kuwi wayah ulun kenagian ana ing pertapan Sanya Prengga ya kuwi Resi Subali kelawan Raden Gwarsi ya Sugriwa mekaten pupulun ya lan sing sak pengger paduka kepareng badhe dawuh unapi dhateng sampun putra pun Suropati wanti-wanti ulun ya nggih gandeng Patih Lembu Sura sawadya balane saka negara Gawa Kiskendhapura wis padha bali karisela matangkep tutupen ingkang rapet mekaten ya kepareng kula mangestu dawuh padha paduka Kanjeng Pukulun Kaneka Putra wis karo wae ulun tak budal mudhun ing Madyapata ing petapan Sanya Pringga Ger Bathara Indra niraken tindak jengkar paduka Pukulun Kaneka Putra ya gagok sak tore tomel nuwun sewu Ndara Penemban Ndara Penemban Subali ngandhawek lenggahing pecrabakan kula nyadung dawuh wong bawana langgeng sinenggita tanawrat ora mengko dhisik Kakang Semar wonten dawuh anane aku miji kelawan suwane kadangku ya kuwi Yayi Sugriwa sawetara wektu aku paring ana wektu kinarya nata lair lan batinku Kakang Semar nggih sajak nembe mboten rena manahipun nembe tengu rengu-rengu nek kira sip mute apa men rengu ora tengu ora oke ya Suraya ya jagat pangestu karo Ayahu Bathara jagat Patindra Jaladewaku walah dalah ora mengko dhisik Kakang Penemban Kakang Resi Subali miji kelawan suwane kadangmu ya aku Sugriwa ana ing pertapan Sanya Pringga aku nyadong dawuhmu
ing atas aku mungganing pecrebakan ya ing pertapan Sonya Pringgo tak sawang udawedanane beneh lan padatan sing wis kelakon ana perkara apa sartana wigati apa Kakang nglarapke marang Wiswaning Sugriwa nyadong dawuh Ndara Resi nyadong dawuh Ndara Subali niki kula pun kalih Ndara Sugrawi Ndara Guwarsa dan Guwafa ngawur nyadong dawuh Yayi Raden Guwarsi ana dawuh apa satemene ananipun Kakang Miji kelawan suwani Yayi Sugriwa iki mung merga ana perkara ingkang keduga bakal tak suwunake pitakon sartane tak jaluk aturmu ya Di sayekti bingung nggonku gagapi marang lelakon telung bengi kapungkur ya kuwi lelakon aku nyempena kadang miki dirubung dening wujuding ula ora mung ngrubung sartane ora mung ngruyuk ngrubut marang pun Kakang Yayi nanging Di wujuding ula iki mau nyokot marang jangganipun Kakang nganti ora inget wekasan pun Kakang krungu swara jago padha kukluruk sesawuran wekasan gregah nggonipun Kakang Nendra satyapa sing dadi darunan lan apa ingkang dadi werdine pasumranipun Kakang iki Di Yayi Sugriwa nuwun sewu Den kaget sareng kula midhangan pangandikanipun Ndara Resi Subali wong pangapunten nggih Ndara Sugriwa kula kepeksa sumela atur yo Kakang Semar ora dadi ngopo nggih sekedhap ana wigati apa Kakang Semar sajak arep sumela matur nggih nuwun sewu kula kok seneng kula kok mak celes wis suwe ra metu tembung mak celes iki iya jaman kimpul mbiyen mak celes awah awah ndasmu nuwun pangapunten Den nek miturut kabar sing tak tampa miturut kawruh sing kula tampa sing kula kawuningane sing kula ngerteni lho adat saben piyayi utawi titah menika menawi nyumena dicokot utawa dirubut dikerubut dirubung dikeroyok dening wujuding ula utawi sawer keruwak menika adat sabenipun dewa paring sasmita bilih titah menika badhe cepak marang jodhonipun badhe cepak marang margi katentreman srana mangun bale wisma berpasangan jan seneng karo lagu kuwi iya engko sik Bagong aja nyela-nyela Pak ngaten niku menawi kabar lan perkara sing kula ngerteni ngoten niku Gus apa ya bakal kelakon ning atas aku madeg Brahmana teko bakal dhaup marang suwijining wanita lha pendhita niku angsal mawon rabi kok nuwun sewu kedapun kawuningani mboten salaminipun pendhita mboten salaminipun Brahmana menika kedah laku wadat tumuli mboten palakrama menika mboya nek ndek krentek pengin palakrama menika nggih monggo mawon mboten napa-napa nanging Kakang Semar babar pisan ora ana trontong-trontong sartane aku ora duwe krentek arep mengku suwijining wanita minangka jodho dhawuhing Resi Subali Kakang ana dawuhmu apa Di ana aturmu apa ora engko sikik jodho tibaning Wahyu sarta pati kuwi wis dadi kodrating Hyang Mahanasa senajan to Kakang Resi Subali babar pisan ora duwe krentek sartane ora duweni tekad lan niat arep kepengin dhawuh palakrama arak ya mesti wae yen to jodho utawa Gusti ngepangake jodho mah bakal tumeka dhewe arak ya ngono to Bagong nggih bener niku kula niku dolan teng Segara Kidul niku mboten karep rabi niku nggih diparani monggo Mas pun yah keten ngoten niku Pak monggo kula ora karep golek bojo niku mboten lho Den iya nang diparani terus njaluk mare kandheng penesu-esuan Mas Bagong selawe mawon Bagong ki ngawur. Kowe truk kowe ora melu rene kok sida omong to kuwi. Men aku ngrungokke rembug kok. Kuwi mbakoku lho ora dientekke ora. Iku mbakomu aku wingi arep tuku mampir ning pasar Parakan mah kebablasen kok. Sopire ra nggugah. Iya.
Ya wis. Niku miturut sing kula ngerteni lho Ndara. Ya perkensang laru doyong pak pong bu bareng kali itu di sapa sing gawe nangka puasa dikapyak kari betane lodo lho ya. Wah, lamu kok dhisik aja kaget. Ger, Resi Subali wayah ulun kenakian ning pertapan Sonya Pringga. Kula ingkang tedhak ulun ingkang rawuh. Waduh. Glelenge ra kira-kira aku dipercaya. Sewengi kok. Kowe iki kok bengi wis ora kajen teng-ateng. Lah Bathara Ateng. Hus. Ngawur jeneng kita Bagong. Nggih, kula. Selamat praptamu Narada. Nggih Kakang Semar wilujeng sowan kula. Nggih ya anu iya. Pukulun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk pukulun kula ngaturaken sembah. Sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap watuke wangpi kula kanika putra. Ya Subali Sugriwa ulun tambah biar pangsulun tamanana. Nggih. Sampun sanget anggen kula pundi? Sampun sanget anggen kula pundi? Pukulun Ateng bekti kula kunjuk pukulun. Sapa tak iki jajare ngatono kok. Wah, wis ulun boya wani ulun. Angger wis Bagong terus ndele ulun ra wani. Ngapa wong kale kula kok wedi niku lho. Ah wegah ulun wegah boya kajen meneh Bagong. Kapak ulun cerawung lanjut kita. Jenenge dadi nunggal sak rata karo para Jawata kok dadi iso bane pritil dhewe-dhewe iki nek ora mergo jeneng kita melu. Aja niku penyebab kesialan kok. Kowe iki. Lah iki Kakang. Ha iya. Dobleh ku pancen. Astaga. Soke-iso kecer ya, Mas. Anu ke, kretane dewa, kretane Bathara Guru kan lho. Ha iya. Mampir leren ning mungkit ki tak buka. Lho. Sane iki wis ning apa son sok. Soke wis ning ngisor mobil. Ning ngisor kereta. Jan ora kajen tenan dewa mungsuh Bagong. Nah. Ngenjeng dipindho nggih pukulun kajenge kacek ora prek. Nyadong dawuh timbalan paduke wangpi kula Narada kepareng lumarep wonten ing pertapan Sonya Pringga ingkang dipun Subali nyadong dawuh pukulun. Ya, mangkene nggih. Subali kula wonten timbalan. Anane panjenengan ulun tedhak rencana loka yang pertapan Sonya Pringga iki merga nuhane apa kang dadi dawuh Adi Pramesti Bathara Guru. Babagan kanane kayangan ingkang sak mengko Taman Dahuru, kayang Taman Reretu. Ya reget. Ya angkara murka ingkang pengawak ratu ing negara nggawa Kiskendhapura, ya kuwi Prabu Maesasura lan Patih Lembusura. Kayangan bubar mawon ta, ana Suralaya dienggo kekirik sapi iki apa ya? Tuman. Mbok menawi dereng di anu kambar niku napa polare telas aku nganti munggah kayangan niku. Hus ora omongan karo jeneng kita. Nggih pun. Iki keparengipun merga Maesasura kepen ngayonake widadarine kayangan ya kuwi Dewi Untarakasih ya Dewi Tara. Lah dawuhe wangan iki kula Adi Pramesti Bathara Guru. Jeneng ulun kenen prapta ning pertapan Sonya Pringga dawuh kelawan jeneng kita wayah ulun kenakian Resi Subali apa dene wayah ulun Sugriwa. Sak mengko kenen dawuh kelawan jeneng kita dadi jago wiring kuning, jagoning para dewa, jagoning kayangan. Bengkas Serta ing dumadane kayangan Suralaya. Jawi Adi Pramesti Bathara Guru yen jeneng kita sakloron keduga sago utawa jeneng kita Subali dhewe keduga bisa nyingkirake retu lan bengkas angkara murka ing mapen ning kayangan Suralaya. Pengawak Prabu Maesasura. Jawi Adi Pramesti Bathara Guru jeneng kita bakal didhawuhake kelawan Dewi Tarakasih ya Dewi Tarakasih Subali. Ora tenan. Wong kita. Ora apa to, Gus? Kula rak matur. Tumus nek sampean ngipi dirubung manusia sendok. Hus. Dirubung sawer kerowak. Dirubung ula lah kok diwa niki lho percaya mboten Ndara Sugriwa ya Kakang Semar walah pancen wah kanugrahan tiba nang ngersamu Kakang Subali aku marang wis matur yen to jodho rejeki lan pati
Uga pesthi wis dewa sing mangerteni lan dadi jangkaning jagat kodrating dewa kandhani. Yo Kakang Semar. Ayo. Pun budal. Wah ora nyono ora ngira Kakang Semar. Kula ya ora nyono ora ngira niki ateng niki Prabu. Ateng sakeleme dhewe kita kena Kakang Semar menika. Kowe apa ya wis isih urung iso ngene-ngene. Kualat umir dewa dewa kae tuwa aku mangane Narada. Aku ki mbiyen dewa, Narada ki sak adhiku. Sengor aku kualat. Nek ora iso ya wis aja dipaksa. Piye Bagong solusine? Kula pun matur kulon piye Bagong? Wah jan. Kula kok nyetrum 220. Pajan tiba ora kacentran iki wah truk ndolo iki. Mangkelake. Ya wis Subali yen teman jeneng kita satata lan sago. Awi ulun kanthi ana ing Kayangan Suralaya. Nanging yen jeneng kita munggah ing Kayangan Suralaya jeneng ana ing Kayangan Jengring Salaka wis ora ana apa-apa merga nalika semana Lembu Sura wis ulun tundung mingkat bali ning negarane Kiskendapura. Mekaten ya. Makaten monggo kula dherekaken kula badhe bidal daya prapta wonten ing negari ing Guwa Kiskendapura. Ayo ulun dherekake Ger Subali. Sari kesondol. Iwang Candra wis gumlewang ing imbanging cakra wala wancine wis gaget enjing rameswaraning satu keloro sasauran wetan soroting aruna ngelih napa pripun? Kula padoske dedak kalih polar. Wong tolong lara. Hybrid. Kaya Innova wae sing gawe materi iki ya sapa? Kowe tagok sing gawe. Heeh. Nalendra Yaksa Gergasi hybrid. Berarti iso listrik iso bensin. Iki ana nyadong dawuh Sunan Prabu Maisa Sura sing nyadong dawuh timbalanipun bose. Togok wonten dawuh bilung. Wonten dawuh kaslakku majelu ora sranta rasane atiku. Ngenteni biswane adikku ya Patih Lembu Sura Togok wangge. Nuwun sewu. Mboten sadinten-teni nek dinten-teni niku mah kados sabenipun yen dipun tenggo-tenggo pun antu-antu masuk dangu. Nggih. Kula niku ngenteni wong nyarutan sepriki nggih dereng enten. Trontong-trontong sing pepadang niku blas. Nyicil-nyicil mboko 100 niku blas. Mergo kula enteni kapan le nyarutan. Sepriki blas. Menggor bedhu. Ora sida ya lho, ora sida-sida, gumun aku. Iya, mbilung. Nggih, mula aja ditenteni mengke mundak.
malah minta mboten prayogi kawontenanipun. Gunjang kancing langit kelap-kelap kanton Lere kencang ing alis risang bawe gandrung saparan kadru kira mau ya akmaye ora dolanan tolong Men aku sing suluk kaya iki. Belok barang. Dengan los paripun anggung sami mbal wacana kasaru pisuwanipun Patih Lembu Surakarya kagiat kang sawya mulat Gunjang kancing langit klap-klap ngaton lere kencang sang mawe kandrung sabaran kadul mau ya mayik saking tias balewara lumere sang kandrung Gece-gece wali gece setan-setan wali kobra bujreng-bujreng iblis lanat podo cek-cekan ora menggusi Kyai Patih Lembu Sura sewu pangapurane tak suwun Kakang Prabu Maesa Sura yo wis katon biswanmu piye kabul kawusanane latalah Kakang iye di kayangan Sura sak oprak-aprik bubar mawut ya ngasi Wang Pikul Narada mrepegi lawan aku meper marang bal-babaling kanem songo Kula beto pakan nika iya sabanjure dawuh karo aku Kakang Prabu sampeyan anggon kepengin ngayonake Dewi Taraya Dewi Untara kasih dikeparengake lan diudaneni dening Wang Pikul Manikmaya nanging ana syarat seranane lan kudu ngenteni sawetara wektu ya kuwi ora ana liya kejaba ngenteni tibaning dina Selasa kliwat sasine sasi Jumadil Awas taune taun dal Kakang mangkono munggo dawuh Wang Pikul Narada rata sapi goblok didhawuhi ora iso marandasi gawe kowe kowe iki taku kekadangan wis mataun-taun karo ratu nggoke Skendapura kok jebul tandangmu otakmu ndang mikir ora mesine kowe iki pengawak yaksa di Lembu Sura kowe iki pengawak yaksa yaksa ing wujude tan mrabita kaya wujuding lembu Sura jenenge wis wangun kok tandange goblok
Ngidu tenan memang. Kebo ki biasane bah ngono kan. Biatur arep melu-melu. Mboten. Sampurnake mau. Kekek Kakang Prabu aku njaluk pangapura ora ana pangapura kowe. Rumangsaku togok wonten jawuh. Bangane aku ming jawuh karo sapi goblok. Sapi ora mikir. Aku tak munggah kayangan dhewe ora marem aku kok. Woi! Wah ya. Wah! Mareka den prayena apa? Togok yen malah gak lekuk. Tembilung kang sarawita. Balik. Pripun nika? Kang Raka duka yayasinipi. Aduh togok. Aku nampa dukane Kakang Prabu Maesa Suratogok pun boten sah kuwatir. Ampun dikira sampeyan niku dinesoni banjur sampeyan ora diaku kadang boten tesih saged direripih nika. Iya Togok nggih. Pun nggo kula dherekke. Ayo Togok. Wow. Dina dadi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya ora mengko sithik aku metu saka nggo Kiskendhapura lah kok dadi ana wujuding kethek iki ana siji tambah siji neh ketheke. Hus. Ngati-ati lho, Den. Ya Bagong. Sajak niki Prabu Maesa Sura. Ning kok rupane kaya kirek ya. Maesa niku rak kebo to? Iya, Maesa kuwi kebo nggih ning kok kaya asu e. Rupane. Gong, kuwi ora kirek ya, Gong. Apa? Bekantan. Bekantan ana irunge dawa to. Sapa kowe? Ora mengko sikik apa kowe kang pengawak Prabu Maesa Sura dasar kepara nyata lan aku Patih Lembu Sura. Suwemen kaya wong dandan kuwi. Rapiah wae nek benang kuwi engko teratas. Kowe iki fiber ya. Landhep fiber kuwi. Sapa kowe? Aku Resi Subali, Resi Subali. Dasar Prayata sing mburi sing ket mau cangkeman wae. Wani kowe karo aku? Oh, apamu sing tawedeni. Oke. Tak komber polar tak campuri sianida modar kok. Aja nyepelekke. Aku adine anu Kakang Resi Subali. Sapa? Sugrawi.
ngawur uga ora apa niku tandange niku Den. Iya. Apa kowe nggawe kisruh kayangan? Srana arep nglamar Dewi Untara kasih. Oh, dasar kepara nyata arep njajal ye. Ayo. Aja mung ijen krubeten kowe sak kadangmu Lembu Sura, aku ora bakal wedi. Oh, sampurnake kowe. Beban keluarga. Bapak depani Bantala kocap Sang Prabu Maesasura. Oh, adikku, Dik. Wah. Oh. Yeah. Oh. Oh.
melarat. Bagong, kono kawan Bagong. Wah, kasoran kridaku mungsuh buta loro kae. Gergasi ini kan? Iya. Gong, jarar bubar jam 11, men. Men ditambahi bayare karo juang kowe iki meneng bae. Oke le, oke. Dibonusi kok. Iya. Pripun Den? Mung siji pitungasku kono kawan. Nggih. Bapak mundi? Alah, pun kajengipun ajeng Modar Semar. Pun ngacang-ngacang. Pitungas pripun? Ya iki pitungkasku ingkang pungkasan. Sawangen ilining banyu ingkang metu saka telenging guwa Kiskendapura kae. Nggih. Kalenane kok to, Den? Iya. Kae mengko yen kecampuran getih. Wernane abang tegesing tekaning pati Mahesasura lan Lembusura. Oh nggih. Nggih sendika Den. Nanging yen to getih ingkang mili ana ing banyu kae mengko werna putih tegesing tekaning pati Resi Subali. Oh nggih nggih, nggih siap. Kula sawange delok ya, Tru. Ya. Dening aku pecah sirahmu. Wih lah. Nanging iki tak sawang kok getih ingkang mili campur antara getih warna abang, getih warna putih dadi siji. Jebul tirmune getih ingkang warna putih kuwi getih polo. Polone metu pecah getih warna putih. Ngeri. Yo mati dening aku kowe. Diwangkara kenging lir manguswa kang layun denira kang ilang memanise wadanira layu kumal kujem alah nyomaradani tiwasan Den lho Petra apa nangis ingkang Raka kakangku ngopo Kakang Subali piye ingkang Raka pecah lho Kakang Resi Subali tekane pati kena ngopo sebab apa tak batrene ajar wantil pecah ndasmu lho Kong tenan nak
Pecah samyo mungso yaksa kalih Ndara iblis lanat. Walah ora pati nduga mana nggugu karepe dhewe. Wah, Petruk iki piye, Petruk? Walah kuwur rasane atiku. Kelangan kakangku Werda. Pripun kula piyambake bingung. Pripun iki mangko dereng ketok anu lho niki Ndara Subali dereng ketok mijil saking telenging guwa. Entu Ndara guwa Garba. Hus. Guwa Kes Kendhapura nggih. Anu mawon ditablek watu mawon Ndara lawange guwa Ndara kajeng mboten wingit. Yo. Yo kanjo ayo. Sopo iki malah ana lawang guwa korining guwa kok malah ditablek karo wujuding watu. Weh. Dikira Subali wis mati apa kepiye? Oh lah ora pangling. Alah Didi. Sugriwa. Kok malah ora ngeman karo kekadangan. Ning atas aku isih urip meger-meger lah kok. Walah, parat. Yo, jebole lain nablek iki. Panos maning jajalan sukertaning bamune iblis lan nggugu karepe dhewe. Kowe kok mau ora ngeman karo kekadangan. Kowe ora ngerti yen to kakang wis urip meger-meger. Sampurnake kowe. Sare Subali sare. Walah kok dadi gugu karepe dhewe. Ana adine dhewe kok digetak kontal mbok tibane. Sare. Gugu karepe dhewe. Ana adine dhewe kok digetak kontal mbok tibane. Perkinsa Marujaya Pak. Ngono ki man-man kenggonmu duwe kekadangan nggih. Nun sewu kulun. Mesgul manah kula. Pripun? Pripun, Ndara? Ning atas aku ki isih meger-meger urip. Lah kok gua ditablek watu ki sing ngakon sapa? Truk. Apa, Kang? Idene sapa mau ngakon nablek mau? Penake ya Kang tak dhisik ya, Kang. Ora iso bareng rombongan kowe melu bis kowe ora bis sing aku. Anakku panas awake iki anakku. Anak kok nggo wacal. Parat kadang kula pun Sugriwa menika. Ora kena nggih, ora kena kaya ngono kuwi. Ngerti ya? Kados pundi? Nyatane sing seling surup iki mau Kakang Semar. Apa Narada? Sapa ingin dipasrahi nyawang ilining getih? Kowe takon sapa sing dipasrahi kok nyawang ilining getih? Iya. Panjenengan nyuwun pirsa
Sinten ingkang dipun dawuhi dipasrahi anu nyawangi lining getih? Iya, Bagong, kedap. Niki menungsane. Aku wis tekan ngomong kok ya sida diparani. Ngene ya ngger ulun jarwani. Kados pundi ulun? Anane Sugriwa nablek wujuding watu ning karining guwa. Kis Kendapura kemah merga nyawang getih ingkang mili kuwi wernane abang karo putih. Inggih. Yen tengeli marang pitungkas jeneng kita. Nalika semana jeneng kita matur paring pitungkas. Yen to getih ingkang mili ne abang teges sing mati kana ning nek getih mili putih sing mati kene. Ngono ta? Iya mekaten. Nah iki sing surip. Pokoke jeneng kita dhewe ra ya mestine ngampuni ngani yen to getih werna putih kuwi getih utak, getih polo. Ngapunten nggih. Sing putih niku wau senes getih sampeyan. Jebul awenan niki Ratu Yaksa lho niku wau. Nggih. Ngapunten. Saged pun ndake mboten kamurkane. Iya. Waduh nek ngono aku luput. Lah ampun niki meng perkara miskomunikasi. Nggih. Meng perkara napa miskram. Dewa kok belawanan. Lah apa Bagong ulun mboyo ngerti miskomunikasi. Oh ya miskomunikasi. Nggih. Sampeyan lelakone persis tangga kula isih sihat meger-meger waras kok dilayati. Apa ya Bang? Nggih. Dadi sing sedo niku kula omongke nggih. Ya Bang ora apa-apa. Nggih, sing sedo niku asmane Pak Wagiyana. Lah teng mriku niku enten tanggane jenenge Pagiyana. Sing dilayati niku Pagiyana, senes Pagiyana. Ora apa-apa malah dawa umure kok nggih pukulan. Iya, mesti ngono iki dawa umure nggih. Waduh nek ngaten kula lepat. Mula sara kan kadang kula pun Yayi Sugriwa. Ah jeneng kita luput ning ngene ulun jarwani. Kados pundi? Mergo kabeh iki mau mung saka tembung apa Bagong? Wis komunikasi. Iki mboyo ana ingkang bener, mboyo ana ingkang luput, yen bener-bener kabeh, yen luput-luput kabeh. Nanging iki ulun benerke. Iya. Mergo jeneng kita wis kasembadan mbeng kasretu ning Kahyangan Suralaya. Teges jeneng kita wis kasembadan dadi dutaning dewa, dadi jagoning Kahyangan. Jeneng kita bakal nampa triman saka para Jawata, ya kuwi jeneng kita bakal kadhawuhake dening Dewi Tara ya Dewi Untara Kasih Subali.